Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Citra Nevita Rahma, kelas 11 IPS 3, nomor absen 9. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati, ten dalem dinten iki monggo kita sareng-sareng ngaturaken puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung, sing maringi nikmat lan rahmat, sehingga ing wekdal punika kita sedaya saged kempal ten mriki panggenan kaperlu ngangeti pendidikan nasional. Perlu kita sedaya sumrapi pemerintah kita bangsa Indonesia ing kitabipun Undang-Undang Dasar 1945 sampun wonten program pajak belajar kagem sedaya warga milahi umur 7 taun. Uga menika kita sumerap ing dalem agami kita Islam ingkang sampun lami ngantos pinten-pinten papat menika. Dal Nabi tasih gesang nempel wonten program utawi perintah wajib belajar kagem umatipun. Perkara niku sedaya umat beliau saged dados umat ingkang nggadhahi ilmu pengetahuan, boten dados umat sing bodho. Menika uga kado pengendhaane Nabi ing riwayat Ibnu Abdil Bar. Ilmu iku senajan ing negeri Cina. Samenterne golek ilmu menika lampu diwajibna ngatasi saben-saben umat Islam. Lan sakmenter malaikat bakal merendah sayap kagem para umat ingkang golek ilmu sebab arti marang penggawean iku. Para hadirin ingkang kula hormati, lan kelawan ngengeti dinten pendidikan nasional punika, monggo kita sedaya kula lan panjenengan ningkataken malih anggone nggolek ilmu. Napa niku arupi ilmu agami utawa ilmu pengetahuan. Ilmu ingkang wonten hubunganipun kaliyan gesang ing donya kemawon lan wonten ilmu ingkang kaliyan akhirat. Semanten ingkang saged kula aturaken. Bok bili wonten kalepatan kula nyuwun agungen pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.